Fragmen Guyon Maton Demang Mangun Soekarto dalam rangka tasyakuran berdirinya Kos Arta Sanjaya alamat Bapak Suradi Kronggahan 2 RT 10 RW 10 Trihanggo, Gampin, Sleman, Yogyakarta. Ojo nangis ya. Bocah kok gembreng. Bocah kok gembreng. Yang sakit merangkil temeyongipun manah kula kecawi panjenengan lho Kang Mas. Manukku kena. Manukku. Selamat menyaksikan Gar tidak gagal faham berkarya, berbudaya gumyak tenam. Putri dalu zaman kesaringan kanting paman. Ing dalu zaman badhe ngawontenaken guyon maton kanthi irah-irahan alon-alon maton kelakon. Dening paraga ingkang badhe ngayahi jejebahan guyon maton kanthi alon-alon maton kelakon. Ki Demang Mangun Soekarto ing dalu samadhi badhe katindakaken dumateng Bapak Suradi. Nyi Demang Mangun Soekarto katindakaken Ibu Asih Lestari. Pendapur sarta dalan wonten ing dalu samangki dipun slirani sedherek Supriyono Salam. Pranata Gending yanipun Bobogi ringgo swanten ing paranggono panjenenganipun Ibu Ruby Hasan. Sedaya kula dipun sesepuhi dumateng Bapak Suradi ingkang mapan wonten ing Kronggahan. Para sutresna sedaya sak suwing gending Ibu Pertiwi samangke guyon maton kanthi lelampahan alon-alon waton kelakon tumuli kawiwitan sugeng lenggah sugeng amreksani nyantos paripurnan lelampahan ngendhang nuwun matur nuwun. Ategan kasuwisan sumangga katemangan pujanipun Bapak Suradi kebangga sumangga. Nuwun sewu sampeyan. Nggih. Ngagem busana pati bahagia. Kuwi karepmu kepiye? Kang Mas. Nggih. Panjenengan menika kados pundi? Rawuh-rawuh mak bedunduk kok ya njuk ngendika kados ngaten menika panjenengan menika ketempelan saking pundi lah? Mergo aku curiga, Cubriyo marang sampeyan. Oh, ceritane ngoten niku. Oh, lek Cubriyo niku mergane napa? Lek Cubriyo iki ana sak jroning Taman Sari. Ana sak jroning Taman Sari ing kamangka mung sampeyan.
ora ana priyaga wanudya sing ora tak parengake mapan ing Damasari. Dadi sampeyan ngagem busana. Mergo kowe duwe maksud. Maksud dan tujuan. Maksud dan tujuan. Aku curiga. Curiga. Jenengan kira saksi sepane. Ora. Kok tak lu digil. Ora, aku ora. Pokoke aku nesu. Nesu. Pripun? Nesu marang jeneng sira. Nggih. Nek nesu niku nesu napa? Nesu mergo kowe rasuk busana. Sing indah. Biasane mung nganggo busana daster. Saiki kok busana. Ya nek tak sampun niku kula niku nek ngladeni panjenengan niku rak yo niku wau dasterane bolong-bolong kek Mambu bisa. Iki demang iki ya lucu. Lha pripun? Aku ngerti garwane macak kok ya curiga. Biasane mung blumut. Kok dadi Saiki iki ya wis dadi penyanyi sing kecukupan kok ya ngagem piye-piye ya ora apa-apa. iki jan-jan Kang Mas Demang. Kang Mas Demang sinten iki wong asmane? Wah, lali karo bojone iki omong. Ya dimaklumi karena aku perang-perang dina kira yo barang alon itu dadi aku ora bali ra yo lali ro jenenge bojoku. Kang Mas Demang sinten? Mangun Soekarto. Oh, Kang Mas. iki bojoku ora curiga. Soekarto. Ora cemburu. Oh, nggih. Iki Kang Mas Demang. sing digawe iki sapa? Hah? Sing digawe. Lah, jenengan kok rak yo anu to niki kok le nganggo klambine niki ki ana apa lah kok gak jeneng atur kok yo. Aku ki ora ngerti. Tunggang mrene iki ora ngerti. Iki butirtake kagungan Kajar. Nggih. Neneke tasakuran. Oh, Nuwun rawuhipun para pebundhen, para punggawa, sedaya warga. Tasukurane gawe kos-kosan wis. Nggih kok niku nek yo le ngoten iki le mlidi kaya ngoten iki le ayu bolong ngoten niku rak nggih mergo nyugata para tamu undangan iki to Kang Mas. Aku ki ora ngerti. Ingkang rawuh yo Pak Duko, Pak RT, Pak RW, Pak sedayanipun, Ibu Pak Sumarso sedayanipun. Ayo ngoten niku. Taman Madya. Nggih kula niku rak le ngoten iki niku rak yen niku wau nyugata para tamu kalian menika syukuran. Syukuran homestay. Aku ora ngerti kok. Homestay. Homestay. Homestay niku apa to? Kos-kosan. Aku ki ngene jenenge. Nggih. Jam 2 bengi. Jam 2 bengi. Aku turu kok ana bel. Kri. Nggih. Kri. Sopo iki? Aku ora ngerti. Dadi iki engko keterangane aku yo ora ngerti. Lho, karo Pak Banu ki arep disangoni apa ora? Apiye bengi? Nek sing jeneng ngono kuwi iki nek ya kaya awake dhewe ki mau sing duwe kos-kosan anyar ki mau sing kudune tanggung jawab kok yo arti dilimbat-limbatke Pak Banu. Pak Banu ki umpama nambahi ya ora apa-apa dene ora ya kebangetan ngono kok ya. Kowe prayoga genahke. Digenahke. Nggih mangke nek upami kinten-kinten mboten nambahi niku ya tak genahne. Nek upama mboten nambahi duwite iki jane upama lelene digawake kula ya gelem. Wong upama kacek 10.000 lelene Pak Banu kali jenengan ki aku nilai Pak Banu kok. Ampun kok lelene Pak Banu gede-gede. Ayo ora main gede to wong barang nek jenengan ora main lelene main kuket-kuket ngono. Nek maten mesti denane. Wis tau budane kok bi. Wis tau. Ayo wis mbiyen kae. Iki Kudu arep ning kos-kosan ku lho Kang Mas. iki lho, Nduk. Nggih. Pak Banu kok pirang-pirang juta. Hah? Lahan. Ngingu manuk. Ngingu hewan-hewan kewan-kewan. Ning sing durung ana munyuk gerah. Sik tak urus. Piye. Jenengan mau nembe mawon ngalem kali kula nganggo klambi kaya ngono, rupane ayu, pasuryane demes, cantik bahasane Indonesia. Lah kok malah ling munyuk-munyuke madheten kula niku pripun? Tak matkis kok kedone sing durung ana nyuk. Nggih, karo bojone kok kaya ngono ki apa ya malah kon ngidolke. Yen aku ora makin jenengan. Nudik aku ditupani barang gelas nyuk ganggu dan aku diloko. Ade nek ngoten niku nek bojone wae sing dimunyuk-munyukke ra apa-apa nek lek ditresnani jenengan tak nggih tresna kalih kula to Kang Mas. Tenan ya.
mental banget bojoku. Nek nyekel iki ya cek ngono rasa griming-griming. Kaya nek nyambut gawe. Kairu ngono. Wingi dolan ning dindro. Ning kepira leka. Tin omi rutoneng. Pacai. Ono. Sing cocok kok. Kacoe. Ya maklum karo ya alon-alon. Kacoe ono. Ontane. Ono. Munyuk. Ben, aku arep ejone Pak Banu tenan lho iki masak. Pak Banu. Karo bojone. Pak Banu. Dene iki kok yo lho. Sak-sak kewi. Apa-apa ono. Pengen praon ono. Bandulane Ono. pengen jajan sekae ragu jiwa cacing muda-mudi terus lan sing tilas bocah pisan tin minggu ayo bu ning gembira Alas Ning kepira leka. Alas meneh. ning gembira loko Ning kepira leka. Kacae ono, ontane ono. Unyuk. Surat batu Bales lho, Mas. surat batu kan karo bojone kok nuding-nuding Neng jane kula niku nek ngelokke ngaten iki, mangke nek tak dibayar kapok lu kapan. iki sing digawe Sing Bobo Banu ning sing ragat aku ya aku wali kan Ya ora sing apa. aku wali sing ragat Kalau aku ngeten ki Demang, tasakuran niku dipun dukung sedaya para kadang-kadang saking Krunggan nggih. Menika ingkang sepisan air mineral kejadian Tirta Marta. Tirta Marta. nggih Terus ingkang angka kalih potensi saking Krunggan nggih menika berdodo Kiai Rongga. Bergodok Kiai Rongga. Napa malih, Mas? Terus uga didukung Tata Tata Rias. Tina Salon Matur Terus didukung ning disuguhkan aja. Apa toh? Es krim Pak Oki. es krim Alah gampang sesuk awak dhewe rono. Es krim ngono wae. Nek Terus ora dine yo para kadang-kadang seniman karawitan video laras kuwi kabeh saka Krunggan. Ronggan iki kanyata apa-apa ya, Mas? KPI Tegal Makmur uga Ubro Siswa Putra Runggah. Potensi Krunggan iki akeh jan. Cepet tenan e. KPI. Apa tenan e? Arep syukuran kuwi tari nyanyuto. Iya. Rumasaku kok yo yo Matur nuwun Mas Bro nek jenenge tarian sayu to jenenge ra tarian maksa. Kang Mas. saiki aku arep tes Aku ngetes. ambil nada nggih Kula. saiki saka tengah wae Tengah. heeh tengah iki kepenak Ora penak skor dhisik. Kok gak tengah keteni dhewe. Jajal takono Pak Duko. Pak Duko. Nek saka ngarep dhewe ra iso tengah. Jenengan kok njujuk pundi Pak? Iku minggir-minggir tengah kaya renang bae Bebojoan ki nek nganggo roman, ora nganggo sing romantis kae yo. Lah napa? Ya pancen paling ora iki yo sinajan wis padha tuwa yo nganggo gegandungan. Oh, ngaten. Dadi ngetokke. Oh, ngaten. oke Mas, ora jenenge piye-piye. Nek sing jenenge garwa nyuwun pangapunten wis ora timur meneh, apa wae tetep kudu netah. Contone nek ngladeni, alon-alon sing penting kelakon ya kaya anu apa Kaya judule. Iya. Ora sing jenenge jam 5 kok jam 7 gek teko iki ora apa-apa. saiki aku iyo aku Kok senengane gogal. kecerdasan aku sing basa Jawa jenengan sing basa Indonesia Oh, gampang. Kulo niku cerdas kok. Wah, coba gak coba. Sekolah kok. wingi dolan nang ndi Bu Lo bahasa Indonesia nih. Eh. Kemarin main kemana Bu? Nah, kemarin pergi kemana? Oh, nganggo nada ya? Nganggo nada. Pergi kemana Bu?
dino minggu turne Hari Minggu. Turne. Oh, bahasa Indonesia. hari minggu dannya Oh, Pak Diko, hari kenapa nih kok? Hari. Turne di bahasa Indonesia turne itu kenapa Pak Diko? tur itu tadi tur Hari Minggu. piknik sama itu situ tadi neng Jawa Timur neng Cilacap iki wis makula yuk Terus apa? Ngobar hari Minggu. sasa kiwan Mano untane ono Gajahnya ada, untanya ada. Apa nih? kerak Gerah. Aku pengen mau aja mau naiknya kurang gerah dan munyok. Orang nek kira-kira munyuk ngono ki prakewa ya asu. wah Bingung kaya ngene iki kok. dasar rabies kembali laptop iki kok mau dapat aku ngene Lo dasarnya kan biar kalau kita kan kepenak kok. Dia tak Pak Diko. Yang mengamukan berdua. jadi aku arep berempeng wis sakotoro banget aku ora nglipur jenenge Kan jenengan rusak kenapa toh Mas? aku bisa mati enggak Ini demang alon-alon. Nek mobil yo diombeni kok. Mas Yando untuk baterai yang baru mau disiapkan karena belum ya mau disiapkan belum song ini Ya maklum karena ngobrol-ngobrol esranom ya ngono. Aku nek Kang Mas Mangun Sekerto iki kejaba apa kagungan kos-kosan akeh ya. Oh, kagungane iki lho. Ha iki sak printengan buta iki. Ha iki ya lho. Ha nek iki printengan buta baru printeng pit e. pindah kuit mulut tak boleh keren banget tak boleh dino papan ini Lano arep apa ngaten iki tetep kula wet-wet kula openi kula gemateni ben sesuk iki nguripi sak. gunung turuni Yo arep piye bae to Mas? Kula kalian panjenengan menika kacakipun yuswa niku mboten Wah, atuh 20 tahun. Nek kula niku gemati kok kalian jenengan niku. Kula niku ngarep-arep kok jane. awan Lek gemati iki demang tekne sertifikat. Aku ki to sakloke dadi bojone Kang Mas Mangun Soekarto iki. Aku lho niku anu kok sing jenenge pemain iki mundak kok. Mundak to. Mundak ciut. iki apa lu jadi belajar di Asmo Inario Joko di Mangun Soekarto bapak ibuku menawa bapak ibu Mbak Yu Tina Salon Mbak Yu Nggih. di Kartorejo Kartorejo. mesti tak cantumkan yang YouTube tak pengeling-eling wah iki sik
peputra iki Bapak Ibu Mangun Soekarto uga sik peputra Mbak Yuratini kuwi Pak Diktator. Nggih, kula ya gumun kok Kang Masih. nek jenengan kalih Butirta niku le peputra ki jan mantap gitu. Heeh. Nek kula kalih jenengan kok anak-anak ra ndendas ki piye to? Ini Bu, tak jelaske. Aku Ibu Tirto Hah? wis diparingi nugrahan. Putra Jalu. Putra Jalu ki apa? Dong. Anak lanang. Kono ki piye? Aku wis matur nuwun banget marang Gusti Dewa Jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus aku meroses meneh. Bla-bla karo sampean. Ah nggih. Nek kok ya ora anak-anak ki piye jenengan ki? Rumah sakku le nyambut gawe ki tenanan ora? Wes entek. Banyumu mergo ora akeh kaya bulan nggih Pak Banu kuwi. Weh. Mergo banyumu. Cobi ibu bapak mempresani bapak ibu. Nek sawahe kados ngaten iki niku rak nggih nek jenenge ditanduri mesti le tukul to. Ah saking-sakinge wingi niku sing mboten apik kok. Terus bojo lolo. Anakku bapak duduk di bojo yen ning kene. Iki ngeloni banyak. Oh rak ngaten. Iya kan ora. Aku nunggu banyak kan. Kembali ke laptop. Kembali ke Kula niku badhe nyuwun pirsa Mas. Karena menika dipun dukung kalian Brigodo Kiai Runggah. Menika sesepuhe saya pimpinane Brigodo Kiai Runggah niku sinten? Wah, pimpinane Mas Yuryanto. Tegese ngaten lho. Nek pancen menika Kiai Runggah menika mujudaken Brigodo supados tembung lan celatu niku supados panjenengan sedaya warga ing Runggah menika ngertos menika langkung prayogi saderengipun dipun gongaken dengan Ganjil menika. Oh, matur mawon. Dulu kuwi tidak mriki. Salam. Tidak mriki. Ya, tidak mriki. Saiki tak tes. Nah, Pak Ora Yuli, Pak Yuli. jenengan niku senengane ning tas iki kapan le temanggang. Mas Yuli jumeneng mriyo. Mangke nek ora bener men dibenerke Pak. Sini, jeng. Pak salam sini. Sempripil ana dhewe. Ora lek ngono wae semangat dijajal ngopo. Sini. Merapat. Tak kandhani. Yo jajal kowe iki yo men kuman. Oke, siap. Nah, sedaya para warga menika pangarsaning Brigodo Kiai Runggah wonten. Merapat. Halo bahasa Indonesia ya. Perhatian. Siap. Gerak. Ini bahasa Indonesia. Siap. Yuk. Lencang kanan. Gerak. Wolo. Itu malah nunjuk Mas Yuri. Lah pripun wong jenengan yo kata kanan kok. Tegap. Gerak. Saiki basa berbeda. Sioko. Yo. Tegese siapa Tegese pripun aku lho ya ora ngerti ya pinganti kok bawa api andale. Tegese siap gerak. Siap gerak. Siap gerak. Kemudian kembali ke laptop. Mangiwo. Yo. Wolo. Bojoku ojo. Rumah sabar aku udah sia-sia. Aku dimunyuk-munyuknya lho aku san. Kudu siap lho, aku ya siap. Iki apa Mas Yudi tulisan? Langsung. Entah sini. Yo. Apa nih? Napa Pak? Napa Kang Engkau Mas? main dijelasin Mas Yudi. Oh senengane makan lucu. Ayo masakku. Asup. Yo. Istirahat. Oh istirahat. Bojoku nipo. Lah cepet Pak, jadi istirahat. Ora yo mlu mana istirahat. Asup apa niki lho. Oh. Ora yo gelimpang ya. kuwi ora sadek. Kuwi wong loro kok ora iso papan kuwi arep mapan. Tisu. Apa nambah men ngono ki lek. Dene kok sewengi kok sak jangkas. Tembung-tembung ngaten menika menawi pun
dijelasaken dumateng pangarsaning Brigodo. kok kita mangke malah tembung Jawa salah kaprah. Kedua Brigodo Monggo di Kabupaten Sleman. Tepuk tangan untuk beliau. Mas Yuli kedah Memberi contoh. memberi contoh jelasnya tembung-tembung sing dicapke para warga. Jer menika mboten saged senajan tiyang Jawi mboten dipun aku ki nang ngene iki kon mau apa ya kok mengko teturan iki. Pak Duko jenengan siap mboten Pak Duko kula pun siap. Mas Juli, nek kok ngene iki kaya ora tulungi to, Mas? Bojoku tak tulungi, Mbak. Aduh, Iki ada ngomong. Nek ampun yen apem. Oh, Mas. Boten manut Bapak ikut kula. Monggo Mas Yuli. Nggih, nyun pangapunten sakderengipun menika wau dipun aturi nggih punika ningkasaken nggih, ningkasaken napa nggih jelaske. Menjelaskan. Nggih babagan apa-apa. Kalau sampun dipun parbo kalian seniman seniwati. Jalan demokrasi nggih. Nggih kok jaluk nggih. Nggih Mas. Nggih. Dados obo-obo wonten ing Brigodo menika utawi seni keprajuritan menika ngagem basanipun basa Bagungan. Bagungan kraton nggih. Artosipun napa basa Bagungan menika? Basa Bagungan basane campur-campur. Ya ora krama, ya ana sing basa krama, ana sing ngoko. Dadi campuran jenenge basa Bagungan nggih. Menawi panjenenganipun wau Bapak Suradi ngendika bilih Siaga Yitna. Nggih. Siaga Yitna apa? Siaga Yitna kuwi siagrag nggih. Terus tata rakitipun kados pundi? Siagrag nggih ngaten sami. Kalian apa-apa wontenipun baris berbaris niku Siaga Yitna. Ngaten iki Rama nggih. Niku Siaga Yitna. Terus nggih, niku mboten lencang mangin wonten ingkang leres rentes miring. Nggih, rentes miring. Miring kanan, kiwa nengen. Oh, dadi niku nek lencang kanan kiri niku rentes niku. Nggih, Ana rentes. rentes ya kula niku entek-entekan niku. Oh, gitu. Aku lah rantas. Lajeng anu Pak Yuli menawi aso papan. Nggih, Aso ngaso. papan. Sing ingkang leres ngaso. Ngaso papan. Kuwi istirahat di tempat. Nggih, Oh, ngaso. tata rakitipun sami kados ngaten. Ngaso papan. Iya. Ah, ngeten iki. Oh, Sami. Siaga Yitna. Iya. Ah, ngaten. Oh, nek nggih kula niku biyen niku jeneng wong nih. Beda Menawi wadya kuwi lah. Nek kula iki biyen. Umpaminipun Pak Yuli Nggih. Bobo supados prajurit menika melampah majeng. Nggih. Menawi badhe mlampah obobonipun nggih mboten maju nggih. Ampun maju bareng biyone sing bener sing leres nggih menika mlaku bareng giya. Nah, nggih. Dados wontenipun obo-obo menika saged bentenaken pundi prajurit Brigodo wonten ing Kukuban utawi tlatah Ngayogyakarta kalian Surakarta hadinipun benten. Nggih. Bentenipun pundi? Umpami wonten ing Surakarta menika nganan nggih. Nganan menika manganan utawi Mangiwa. mangiwa manganan menika basa Surakarta. Oh, nek nggih kula niku wonten niku lentut. Enten apa naga sari niku manganan. Lemper. Kuwi panganan menika jual. Ibu Yuli. Nggih nika rentes nyiwa mboten rentes mangiwa romo ananging rentes ngiring nggih rentes nganan nggih rentes ngapso. Rentes ngapso niku lencang depan nggih. Rentes ngapso giyo menika lencang depan. Mugi-mugi warga ing Ronggan Jamangke untuk generasi penerus saged nglajengaken menapa ingkang dadosaken potensi-potensi yang handal wonten ing Amin. Ronggan lumantar Wah, warga iki- menika. Lho kita matur bangun Pak Yuli. Sikat bangun, bukan. Matur bangun. Cicit pasi. Matur bangun. Atur nuwun Mas Yuli. Ini sami-sami kan. Nggih, menika sampun dipun jelasaken jer tiyang Jawi menika tembung isok salah kaprah. Nggih, Malah bener, boten dijelasaken. Nah, Ki Demang Mangun Soekarto
Diteruske. Iki Demang. Ya. Panjenengan menika ten pundi to ya? Iki keluarga kabeh. Maklum mulai maklum mana Iki ini Diku Diku Lasmi tema karya fotografer. Oh, fotografer. Jadi keluarga cerah karya Derio kuwi ning nggon bidang seni kabeh fotografer. Hataria Mbak Yu Tina Salon terus bojoku sing mangku bojoku nang ndi mau. Ha iki. Pro bojo lho. Panjo aku mandang anu aku dilalekke iki piye? Aku golek nang ndi iki ku bojo. Metro kota kundang dan Kaya kula iki lho. wah kaya gembel nyekel pas aku turu ae. Aku kaya dadak ngendikake nang kene. Ya ora. Yo piye. Nyatane tak cekal-cekal ya ora apa-apane. Jadi Ya pripun? Pripun Kang Mas? Mana dewek kenapa Kang? mulo buku aku ngendika Nggih. marang Jengboro. Nggih. Dadi sik tok mlebu piye ning Haman Sari ku sapa? Heh? Aku yo iso nesu. Oh, nesu kok dadak omong iki. Wah, iki lanjut aku ditut modane. Mas, sing ten saman iku rak nggih namung santrike panjenengan to. Kang Mas Demang. Sik, aku tak ditut sanjodoku sik. Iki apa meneh sing ati iki? Kowe lho. Iki senjata sik ketoke cilik ning bobot iki mangkin. Oh, jebana jenenge kok kagungan sing dawa to. Iki bisa ngupati goleki barang sing mapan oleh peteng. Waduh. Piye iki? Dicoba. Kok nggonku ya do peteng. Lho, iki Ning sing gondelik-delik Anjir, anjir kula ya gumone. Ketoke wis wani ya wis ngono kuwi kok ya ning nggon petengan kuwi brindis lho. iki piye? Aku tegel marang dereng sing. Bener apa bener? Nah, Bener apa bener? bener. Bener. Hah? Bener. Sesuk yang baleni aku tegel merjoyo marang kowe. Tisu nih tisu. Aku masak mai tak dhewe iki masak. Tisu. Ojo nangis ya. Bocah kok gembreng. Bocah kok gembreng. Bocah. Ojo nangis. Kamu nek Mas. Piye? Aku kula mriku namung kagem panjenengan. Yo sing gede pangapuramu itu. Aku jane ora tega. Nungsepen Aku bae masakan mau. lo ya gol. Jane ora tega. Mas. Wonten ing jagat gumelar menika boten wonten priya ingkang saged nranggih tumiyongipun manah kula kejawi panjenengan lho Kang Mas. Manungku kena. Manungku. Tenang, tenang,
Emoh, kemenangan. Eci Kang Mas. Ada spunting. Bukan wae masak Jaga nyomak panjenengan mesti happy. Dikira aku sesi demai. Haruan dindi. Ngono Pak? Nggih kok lanjenengan niku saniki rak napa-napa pun kagungan. Sing jenenge bondo donya ku wis keturutan. Dadi nek kaya jenenge kula nek jenenge bojo niku nek jenenge was dan kuwatir niku ya wis tidak apa ya kuwi. Tidak ditutupi lagi bahasa Indonesia barang itu lho Pak. Oh, ormas aku kok duwe jaran lho. Oh. Jarak ki Bang. Iki nganu Pak, rumah sakku ki saiki ceplok duwe ceplok mejet keyboard, ceplok mejet keyboard ta. Sing jenenge kumis ki ra tau dicukur. Dadine Kamu kebetulan terus Pak Heru kumisnya bantu Pak Ustaz SPD kumisnya ya ora tau dicukur. nek Pak Ustaz kok ora wani. Saya jenengane tembung jaran. Wah, nganggo pakaian kok mripate ditutupi. Terus gegere ditutupi. Wah, endah banget. Ane kok nek nika nek jaran kali kula kali jenengan nika kok rumah sakku malah kendel jaran. Jaran kuwi mbok pikirane iki dadi lengkap pikirane lengkap ning ora katon. Oh, nggih niku mergane nek jaran ki nek jenenge mlayu ki ra katokan, nek jenenge katokan wani kok. Ora, kowe tak dari. Oh. Tak dari dengan milih pit motor apa milih gadok. Aku milih ya katok kok ya. Ning ora oleh pit motor. Nggih. Nah aku yang pilih pit motor. Tapi ya, Ning ora katokan. Ada masalah. tapi TKT numpak motor tangkirnya dibuka. maksilir. Di pacar ki Kang Mas. Iki jeneng karono kuwi kadang-kadangku apa sama padha rawo. Yo, iki lho. Apa sama iki saiki luwih maju maneh. Yo, saploke di asto. Panjenenganipun Bapak Don Deni Darmawan. Kuwi saka Papua. Oh, Saka ngaten. Papua. Terus di Wisuda Minong Biru Utama. Oh, nggih. Bapak Deni Darmawan kuwi Nggih. wis ora arep bunduk. Pokoke pikirane mung disumbangke kanggo kemajuan warga Malah masyarakat. apik tenan yo. Ono ikut ngayu Jakarta hati. Iki Lano. Nyidemang aja. Tenang wae nyidemang. Pripun? Komeng dinggo kowe karo Pak Deni kudu ditambahi. Ditambahin apa? Yo sangune kok. Sangune. Oh, iki kok dadi tulisane Program. kok air Jogja. Yen dhisik produk pertama Nggih. labelnya Ayu. Ayu kuwi air Jakarta. Ning saploke ganti dirut saiki air Jogja. Jenengan harus sakit tamu-tamu anu sakit nganggo tronton kuwi bagat dikirim. Oh, dikirim. Bagat dikirim. Nggih. Coba yun. Oh, nggih. Sekian waktu. Coba. Seger banget dong. Nyusek. Suwanten kula menika telas. Dados kirang ngasuh menawi berkocok asuh pawan. Yo, sakniki sing kari dhewe Kang Mas.
Menyang. Dalam. Tahun. Ya maklum nek sing jenenge Yuswa ki wis ora timurna ki ya mesti aku gari alon-alon. Nek kula niku gak sabar kok mesti kula tetang kok kula mong ngoten Iki iki. mawar menyang kok menyang. Menyang. Menyang kuwi dupo 200. kalajengaken suka parisuka dumateng Bapak Ibu sekalian mangke tetembangan lumantar kanca-kanca campur sari tirta haji. Daftar utawi catatan ingkang sampun kula tampi dumateng Bapak Ibu sekalian ingkang sebut semoga wonten Mekatan Kolowo Frahman Guyon Maton yang dimainkan oleh Bapak Surarade, Mbak Asih Lestari, Mbak Ruby Hapsari, dan kawan-kawan. Semoga kita yang menyaksikan terhibur. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.